أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسوله بعده أوصيني وإياكم بتقوى الله فقد فاز المتقون المؤمنون حيث قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق حسن فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة في الدين بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ayyuhal hadirun, sidang jamaah salat subuh lan pengawasan ingkang mugi tansah dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Langkung rumiyin monggo kita unjaraken ras puji syukur kita dumateng Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Awit panjenenganipun Allah Subhanahu wa taala sampun ugi tasih lan mugi-mugi tansah ngelimpahaken pinten-pinten kanikmatan dumateng kula panjenengan sami. Inggih punika gesang kita, sehat kita, sempat kita, langkung-langkung keimanan, ugi ketakwaan kita dumateng Allah Subhanahu wa taala, sehingga karena nikmatipun kula panjenengan sami ing kesempatan enjang menika dipun gamilanken dening Allah nindakaken seperangan dawuhipun menika salat subuh kanthi berjamaah kalajengaken pengawasan. Mugi menapa ingkang sampun kula panjenengan sami lampahi, menapa ingkang nembe kula panjenengan sami lampahi, lan menapa ingkang kula panjenengan sami badhe lampahi arupi amal-amal saleh ketaatan dumateng Allah Subhanahu wa taala, mugi saged katampi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam mugi tansah kalimpahaken dumateng tauladan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ugi dumateng keluarganipun, para sahabat, tabi'in, tabi'ut tabi'in lan para pendherekaipun ingkang tansah gesangaken sunnah jalanipun ngantos ing dinten kiamat samangke. Mugi kalebet kula panjenengan sami, ugi keluarga kita, ugi anak turun kita, mugi kagolong umatipun ingkang berhak pikantuk syafaatipun benjing ing dinten kiamat. Amin ya rabbal alamin. Warawuh ingkang mugi tansah dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Sami sehat Bapak Ibu? Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Bilih enjang menika kula miyan sami saged makembal malih wonten ing kesempatan ingkang sae menika, wonten pepanggihan ingkang sae punika, pepanggihan ingkang mugi-mugi tansah peniringan rahmat hidayah barokah lan ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Lan pepanggihan ingkang mugi ndadosaken paring kemanfaat lan keberkahan dumateng kula panjenengan sami lan gesang kula miyan sami, langkungipun dumateng kula lan keluarga panjenengan sami. Amin ya rabbal alamin. Warawuh ingkang mugi tansah dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Ing kesempatan enjang punika kita sinau sareng-sareng kaitanipun salah setunggalipun kitab Riyadhus Shalihin ingkang dipun karang dening Imam An-Nawawi, ingkang dipun sareh dening Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin. Para ingkang mugi tansah dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Ing kesempatan enjang punika kita bahas wonten ing bab at-taubah.
bab at-taubah. Warau ingkang mugi tansah dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Bilih kesang kula panjenengan sami ing alam donya punika mboten lepas kalian hablum minallah wa hablum minan nas. Hubungan antara kula panjenengan sami pinangka hambanipun Allah Subhanahu wa taala dumateng Allah Subhanahu wa taala pinangka Sang Khaliq, pinangka sembahan kula panjenengan sami lan hubungan kula panjenengan sami antaranipun sesami gesang, antaranipun sesama manusia nggih menika ing antaranipun kula panjenengan sami lan sedaya manungsa ing alam dunya punika. Para ingkang mugi tansah dihormati dening Allah Subhanahu wa taala. Wontenipun hubungan kula panjenengan sami dumateng Allah khususipun lan umumipun hubungan kula panjenengan sami kalian sesami gesang tentu mboten luput, mboten lepat saking setunggalipun kesalahan, saking setunggalipun khilaf, saking setunggalipun kekirangan-kekirangan saya menika kula panjenengan sami sengaja menapa dene mboten kula panjenengan sami sengaja. Awit karana lena menapa dene lalai kula panjenengan sami saking perkawis-perkawis menika. Para ingkang mugi tansah dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Wonten ing agami Islam tentu kula panjenengan sami sampun mangertosi bilih wonten salah setunggalipun kewajiban utawi wonten salah setunggalipun syariat saking Allah Subhanahu wa taala inggih punika ingkang naminipun at-taubah utawi taubat. Para ingkang mugi tansah dihormati dening Allah Subhanahu wa taala. Bilih kathah ing ayat saking seperangan ayatipun Allah Subhanahu wa taala paring dawuh dumateng kula panjenengan sami supados kula panjenengan sami bertobat marang Allah Subhanahu wa taala. Salah setunggalipun ayatipun Allah Subhanahu wa taala ingkang dawuhaken dumateng kula panjenengan sami supados kula panjenengan sami bertobat dumateng Allah Subhanahu wa taala dipun sebataken wonten ing mriki a'udzubillahi minasyaitonirrajim wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Para ingkang mugi tansah dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala ingkang maknanipun kirang langkung wa tubu ilallah lan padha mertobat marang Allah Subhanahu wa taala sira kabeh ayyuhal mu'minun he wong kang padha iman marang Allah la'allakum tuflihun supaya sira kabeh bahagia, supaya sira kabeh pikantuk kemenangan wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Para ingkang mugi tansah dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Ing kitab menika dipun sebataken makna taubah utawi arti taubah secara bahasa inggih punika man taba yatubu idza raja'a. Maknanipun bilih taubat menika tiyang ingkang menyesali utawi kembali wangsul menika secara bahasa. Wondene secara syariat wa syar'an ar-ruju'u min ma'siyatillahi ta'ala ila ta'atihi. Wangsul saking perbuatan maksiat, saking perbuatan dosa, tumuju dumateng ketaatan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Menika pengertian taubat secara syariat. Warau ingkang mugi tansah dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Bilih para ulama ndikaaken secara hukum taubat menika hukumipun wajib. Para rawuh ingkang mugi tansah dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Wondene bilih taubat menika wonten 3. Ingkang sepisan dipun sebataken ing mriki wa a'dhamuha wa aujabuha at-taubatu minal kufri ilal iman. Ingkang paling wajib lan ingkang paling agung
taubat menika taubat saking kekufuran tumuju keimanan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Maknanipun ninggalaken kekafiran tumuju dumateng ketaatan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kados salah setunggalipun firman Allah Subhanahu wa taala, "Kullil ladzina kafaru iyyantahu yughfar lahum ma qad salaf." Kullil ladzina amanu kandakna sira Muhammad marang nyun sewu. Kullil ladzina kafaru kandakna sira Muhammad marang tiang-tiang ingkang kafir. Tiang-tiang kafir iyyantahu yughfar lakum ma qad salaf. Menawa tiang-tiang kafir menika wau ninggalake kekafirane yughfar lakum, mongko dheweke tiang-tiang kafir menika badhe dipun apura dening Allah Subhanahu wa taala ma qad salaf. Apa kang wis katindakake, apa kang wis kepungkur. Para rawuh ingkang mugi tansah dihormati dening Allah Subhanahu wa taala. Menika taubat ingkang sepisan. Salajengipun ingkang angka kalih inggih punika at-taubatu min kabairid dzunub. Taubat saking dosa-dosa besar. Taubat saking dosa-dosa besar. Ingkang angka tiganipun wat taubatu min saghairid dzunub. Taubat saking dosa-dosa kecil. Para rawuh ingkang mugi tansah dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Syekh Muhammad Al-Utsaimin ngendikaaken paring boten wonten gangsal perkawis ingkang kedah dipun penuhi pinangka syarat tiang-tiang ingkang taubat marang Allah Subhanahu wa taala. Tiang-tiang ingkang wangsul dumateng Allah Subhanahu wa taala. Menapa menika ingkang sepisan asyaratul awal al-ikhlasu lillah. Syarat ingkang sepisan nggih punika ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Maknanipun bi ayyakuna qasdul insani bitaubatihi wajhallahi azza wa jalla wa ayyatuballahu alaihi wa yatajawazu amma fa'ala minal ma'siyah la yuqsadu bidzalika mura'atan nasi wa taqarrubi ilaihim wa la yuqsadu bidzalika daf'ul adhiyah minas sultani wa waliyil amri. Maknanipun bilih taubatipun seorang hamba menika dumateng Allah Subhanahu wa taala kedah karana ikhlas. Boten karana terpaksa, boten karana setunggalipun perkawis dunia, boten karana ancaman, boten karana pates pandangan manusia, boten karana nyerak dumateng penguasa, ugi boten karana menghindari hukuman-hukuman saking penguasa. Maknanipun kedah murni karena Allah Subhanahu wa taala. Sehingga para rawuh ingkang mugi tansah dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala, ikhlas wonten ing taubat dumateng Allah Subhanahu wa taala menika salah satunggalipun syarat ingkang kedah dipun penuhi. Salajengipun ingkang angka kalih an-nadamu ala ma fa'ala minal ma'siyati li'anna syu'ural insani bin nadami huwa alladhi yadullu ala annahu sadiqun fit taubah. Syarat ingkang angka kalih inggih punika wontenipun raos penyesalan. An-nadamu nyeseli menapa ingkang sampun dipun tindakaken saking perkawis-perkawis maksiat, saking perkawis-perkawis perbuatan ingkang kalebet pelanggaran dumateng syaratipun Allah Subhanahu wa taala. Li'anna syu'ural insani bin nadami huwa alladhi yadullu ala annahu shadiqun fit taubah. Awit menapa? Karena perasaan
penyesalan seorang hamba menika nedahaken annahu shadiqun fit taubah. Nedahaken bilih piyambakipun menika shadiqun, jujur temenan anggenipun piyambakipun bertobat marang Allah Subhanahu wa taala. Para rawuh ingkang mugi tansah dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun syarat ingkang angka 3 inggih punika ayyukli'a 'anil dzanbil ladzi huwa fihi wa hadza min ahammi syurutihi. Wal iqla'u 'anil dzanbi in kana dzanbu tarku wajib fal iqla'u anhu bi fi'lihi mithlu ayyakuna shakhsun la yuzakki fa arada an yatuba ila Allah fala budda min ay yakhruja zakata allati madat wa lam yuaddiha. Maknanipun inggih punika meninggalkan utawi melepaskan dosa-dosa ingkang sampun dipun tindakaken saderengipun menika. Wa hadza min ahammi syurutihi, lan menika termasuk kalebet ahammu syurutihi, salah setunggalipun syarat ingkang penting. Menapa maknanipun? Wal iqla'u 'anil dzanbi in kana dzanbu tarkun wajib fal iqla'u anhu bi fi'lihi mithlu ayyakuna shakhsun la yuzakki fa arada an yatuba ila Allah fala budda min ay yakhruja zakata allati madat wa lam yuaddiha. Salah setunggalipun contoh ninggalaken utawi nglepasaken perbuatan dosa ingkang sampun dipun tindakaken nggih punika nalikanipun dosa menika kaitanipun kalian ninggalaken kewajiban, mila salah setunggalipun caranipun inggih punika nindakaken kewajiban ingkang sampunipun menika dereng dipun tindakaken. Menapa dene nindakaken kewajiban ingkang nate dipun tinggal. Menika salah setunggalipun cara syarat bertaubat. Inggih menika melepaskan perbuatan dosa, meninggalkan perbuatan dosa. Ananging menawi taubat menika arupi pelanggaran utawi nindakaken setunggalipun perbuatan ingkang melanggar syariat, mila caranipun inggih punika nebihi utawi ninggalaken menapa ingkang sampun nate dipun tindakaken saking perkawis-perkawis ingkang melanggar syariat menika. Para ingkang mugi tansah dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun ingkang angka sekawan pinangka syarat taubat seorang hamba inggih punika al-azmu ala alla ya'uda fil mustaqbali ila hadzal amal. Bertekad, berazam alla ya'uda fil mustaqbal ila hadzal amal. Bertekad lan berazam boten badhe ngulangi malih, boten badhe nindakaken malih perkawis-perkawis ingkang kalebet kemaksiatan menika wonten ing wekdal ingkang badhe dumugi. Al-azmu ala alla ya'uda fil mustaqbal ila hadzal amal. Wontenipun azam, wontenipun tekad boten badhe ngulangi, boten badhe mangsuli malih perbuatan dosa utawi perbuatan salah ingkang sampun nate dipun tindakaken. Warna ingkang mugi tansah dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun syarat ingkang angka gangsal antakuna fi zamanin tuqbalu fihi taubah fa in taba fi zamanin la tuqbalu fihi taubah lam tanfa'hu at-taubah wa dzalika ala naw'ain.
antakuna fi zamanin tuqbalu fihi taubah. Maknanipun taubat menika dipun tindakaken wonten ing salebetipun wekdal dipun tampinipun taubat wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Lah kaitanipun kalian wekdal menika wonten kalih perkawis. Wa hadza bi'tibari kulli insanin bihasbihi. Wa na'utsani bi'tibaril umum. Ingkang angka sepisan kaitanipun kalian kondisi keadaan masing-masing hamba. Seorang hamba kondisinipun menika kaitanipun kalian secara personal utawi seorang hamba menika. Ingkang angka kalih menika kaitanipun kalian kondisi secara umum. Menapa maksudipun? Ingkang sepisan amal awal fala budda an takuna taubatu qabla hululil ajal. Maknanipun bilih supados taubat seorang hamba menika dipun tindakaken saderengipun tumekanipun ajal. Maknanipun menapa? Nalikanipun tasih sugeng, tasih gesang. Menika kaitanipun kondisi waktu kalian seorang hamba dereng tumeka ajal utawi pati. Menika kaitanipun kalian wekdal penerimaan taubat seorang hamba menika. Para ingkang mugi tansah dihormati dening Allah Subhanahu wa taala, awit menapa dipun ngendikaken dening Allah Subhanahu wa taala, wa laisati taubatu lil ladzina ya'maluna sayyiati hatta idza hadara ahaduhumul maut qala inni tubtul an. Lan boten kalebet taubat tumrapipun tiyang-tiyang ingkang nindakaken perkawis-perkawis kejelekan sehingga nalikanipun hadarul maut tumeka kematian utawi sakaratul maut lanceng dheweke ngucap inni tubtul an. Kondisi utawi wekdal ingkang mekaten menika makna taubatipun mboten saged katampi dening Allah Subhanahu wa taala. Awit menapa wekdalipun sampun telas. Menika kaitanipun kalian wekdal ingkang berkaitan kalian personal utawi berkaitan kalian hamba. Menawi hamba menika sampun tumeka ing ajalipun nembe ngucap utawi nembe taubat dumateng Allah Subhanahu wa taala, mila taubatipun boten saged katampi dening Allah Subhanahu wa taala. Lajeng ingkang angka kalih bi'tibaril umum, kaitanipun kalian waktu utawi wekdal secara umum. Inggih punika fa inna Rasul alaihi salatu wassalamu akhbara bi anna al hijrata la tanqati'u hatta tanqati'at taubatu wa la tanqati'at taubatu hatta tatlu'a syamsu min maghribiha. Bilih hijrah menika mboten badhe berhenti sehingga berhentinipun taubat. Lan taubat menika mboten badhe berhenti utawi maknanipun mboten saged kanthi mboten badhe dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala hatta tatlu'a syamsu min maghribiha. Sehingga nyun sewu kewalik wae bila taubat menika badhe dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala hatta tatlu'a syamsu min maghribiha. Wekdalipun ngantos sengenge matahari menika terbit saking barat, saking kilen. Maknanipun menapa? Menika batas akhir secara umum kondisi taubat seorang hamba menika saged dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Maknanipun saderengipun tumeka dinten
dinten kiamat utawi dinten akhir. Para rawuh ingkang mugi tansah dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Menika kaitanipun kalian syarat-syarat taubat ingkang dipun sebataken utawi dipun terangkan ing mriki dening Syekh Muhammad Al-Utsaimin. Kita bali malih ingkang sepisan inggih punika al-ikhlas. Ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala ingkang ngoko kalih an-nadam, nyesel awit menapa ingkang sampun katindakaken saking perkawis-perkawis ingkang nyimpang saking agami. Ingkang ketiga ayyuqli'a 'anid dzanbi, ninggalaken utawi melepaskan saking perbuatan-perbuatan dosa tumuju ketaatan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ingkang angka sekawan wontenipun azam, wontenipun tekad boten badhe bangsuli, boten badhe baleni menapa ingkang nate dipun tindakaken arupi perbuatan pelanggaran utawi perbuatan dosa. Lan ingkang angka gangsalipun kaitanipun kalian taubat menika wonten ing wekdal-wekdal ingkang dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Secara kaitanipun kalian seorang hamba inggih menika saderengipun tumeka ning pati utawi saderengipun tumeka ajal. Lajeng secara umum kaitanipun kalian wekdal inggih menika saderengipun tumeka dinten akhir utawi dinten kiamat. Para rawuh ingkang mugi tansah dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Menika mbok menawi ingkang saged kita bahas kalian perkawis-perkawis taubat ingkang awal utawi ingkang bab saking kitab menika lumebet wonten ing bab angka kalih perkawis-perkawis ingkang dipun bahas ing mriki menika kaitanipun kalian taubat. Kalian hukum menapa dene syarat-syaratipun. Lajeng kita wangsul dumateng ayat ing ngajeng yang dados dalil wonten ing bab menika inggih punika wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Imam Ibnu Katsir paring keterangan kaitanipun ayat punika if'alu ala ma amarakum bihi min hadhihi sifatil jamilah wal akhlaqil jalilah watruku ma kana alaihi ahlul jahiliyah minal akhlaqi was sifatir radhilah fa innal falah kullul falah fi fi'li ma amarallahu bihi wa rasulihi wa tarku ma nuhiya anhu wallahu huwal musta'an. Ing mriki dipun terangkan dening Imam Ibnu Katsir if'alu ala ma amarakum bihi min hadhihi sifat al-jamilah wal akhlaq al-jalilah. Tindakno apa kang wis diperintahake marang sira kabeh kanthi perkawis-perkawis sifat-sifat ingkang sae lan kanthi akhlak-akhlak ingkang tinggi utawi akhlak-akhlak ingkang bernilai agung wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Wa ruku makana alaihi ahlul jahiliyah. Lan padha tinggalna perkawis-perkawis jahiliyah. Perkawis-perkawis kaya dene ahlul jahiliyah nindakake. Minal akhlaqi was sifatir radhilah. Saking perkawis-perkawis akhlak menapa dene sifat-sifat ingkang hina. Fa innal falah kullul falah fi fi'li ma amarallahu bihi wa rasulihi. Awit kesuksesan, kebahagiaan, kemenangan menika sak temene kemenangan, kesuksesan, kebahagiaan nalikanipun fi fi'li ma amarallahu bihi wa rasuluhu. Nalikanipun nindakaken dawuhipun Allah Subhanahu wa taala lan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam
lan nalikanipun wa tarku ma nuhiya anhu wallahu huwal musta'an, lan nebihi perkawis ingkang dipun awisi dening Allah menapa dening junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu huwal musta'an, lan namung panjenenganipun Allah Subhanahu wa taala kula panjenengan sami nyuwun pitulungan. Para rawuh ingkang mugi tansah dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala, menawi mekaten ingkang saged kita bahas wonten ing kesempatan injang punika kaitanipun kalian babut taubah, bab bertobat wonten ing kitab Riyadhus Shalihin. Mugi-mugi dadosaken kula panjenengan sami menika hamba-hambanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang purun lan remen bertobat marang Allah Subhanahu wa taala, wangsul dumateng Allah Subhanahu wa taala, wangsul dumateng ketaatan dumateng Allah Subhanahu wa taala, sehingga kula panjenengan sami dados golonganipun hamba-hambanipun Allah ingkang dipun tresnani dening Allah Subhanahu wa taala, awit karana taubat kula panjenengan sami dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kados dene saestumanipun firmanipun Allah, innallaha yuhibbut tawwabin. Satemene Allah menika tresna marang tiang-tiang ingkang taubat marang Allah Subhanahu wa taala. Para ingkang mugi tansah dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala, boten wonten tiang gesang ingkang sampurna wonten ing pangesangan kula panjenengan sami menika, sehingga salah setunggalipun syariat ingkang Allah dawuhaken dumateng kula panjenengan sami inggih menika supados kula panjenengan sami bertaubat nyuwun pangapura dumateng Allah Subhanahu wa taala saking perkawis-perkawis kesalahan-kesalahan dosa ingkang sampun kula panjenengan sami nate tindakaken sae menika kula panjenengan sami sengaja menapa dene mboten kita sengaja. Mungkin dadosaken Allah Subhanahu wa taala ridho dumateng kula panjenengan sami. Monggo ing kesempatan enjang menika kita tutup kanthi doa nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat ya qadiyal hajat. Allahumma ya muqallibal qulub tsabbit qulubana ala ta'atik wa ya musarrifal qulub sarrif qulubana ila dinik. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyata fi dini wa dunyaya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal 'afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuk wa hubba 'amalin yuqarribuna ila hubbik birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ansur ikhwanana al-muslimina fi Suriah wa fi Palestin wa fi Rohingya wa fi Uyghur wa fi Yaman wa fi Afghanistan wa fi Iran wa fi Iraq wa fi Indonesia wa fi kulli zamanin wa makanin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'izzal islam wal muslimin. Allahumma ahlikil kafarata wal musyrikin a'da'aka a'da'ad-din. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Maka tenan semanten kirang langkung nyuwun pangapunten wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saksi-saksi menghindari karpet